Paham ya? Makanya kalau kata Imam Subki, hisab itu boleh diikuti kalau konsensus bagi para ahlinya. Tapi kelirunya orang-orang NU kadang tuh anti hisab, padahal hisab disebut Quran لتعلموا عدد السنين والحساب. Memang Nabi ngendikan صوموا لرؤيته وأفطروا لرؤيته, ya ru'yah itu penting itu tadi. Tapi ru'yah yang tidak beda dengan hisab, yaitu sama-sama ru'yah plus imkan ru'yah. Jadi kudu ngerti ilmu gini mang jelimet sampai ndak usah terus bikin dikotomi. NU itu ru'yah, kalau Muhammadiyah hisab. Sing muni ngono iku sapa? Wong alim ra ono sing muni ngono. Waktu gale ngene, NU kunut, Muhammadiyah gak kunut. Kulo sebagai wong alim bahasa itu aneh. Imam Syafi'i itu kunut, Imam Syafi'i. Pun sakniki kula nerangno hisab ya. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. Terus ngeten nggih, kalau dalam fikih Syafi'iyah, nggih, fikih-fikih Syafi'iyah. Sebetulnya orang itu boleh percaya hisab. Asal hisab itu qot'i dan dikonsensus. Nggih, qot'i dan konsensus. Sampean meskipun punya tradisi pesantren, jangan menolak hisab, keliru. Hisab itu dibenarkan Quran. هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب. Jadi hisab itu ilmu yang dibenarkan Quran. Cuma masalahnya kalau satu dua orang itu ada subjektivitas atau kadang kurang ahli sehingga salah. Di sini dibutuhkan konsensus, disebut hisab qot'i. Makanya kayak kasus Awal kemarin, andaikan tidak ada pengumuman pemerintah pun aku bodoh. Kok kalender Muhammadiyah ya 3 derajat, kalender NU ya sudah di atas 2,5 derajat. Mbok ora ana ru'yah lah aku wani bodoh. Mergo 2 derajat ae muttafaq alaih iso diru'yah, apa meneh sudah tiga nopo derajat. Itu beda dengan Dzulhijjah yang sekarang. Itu ada yang bilang 1,5 derajat, ada yang bilang belum 2 derajat. Itu beda, itu subjektif. Boleh diikuti, boleh ndak. Tapi kalau seperti yang 1 Syawal kemarin harus diikuti hisabnya. Paham ya? Makanya kalau kata Imam Subki, hisab itu boleh diikuti kalau konsensus bagi para ahlinya. Tapi kelirunya orang-orang NU kadang tuh anti hisab, padahal hisab disebut Quran لتعلموا عدد السنين والحساب. Memang Nabi ngendikan صوموا لرؤيته وأفطروا لرؤيته, ya ru'yah itu penting itu tadi. Tapi ru'yah yang tidak beda dengan hisab, yaitu sama-sama ru'yah plus imkan ru'yah. Jadi kudu ngerti ilmu gini mang jelimet sampai ndak usah terus bikin dikotomi. NU itu ru'yah, kalau Muhammadiyah hisab. Sing muni ngono iku sapa? Wong alim ra ono sing muni ngono. Waktu gale ngene, NU kunut, Muhammadiyah gak kunut. Kulo sebagai wong alim bahasa itu aneh. Imam Syafi'i itu kunut. Imam Syafi'i tahun 150 Hijriah. Saiki tahun 1436. Jadi tahu saya Imam Syafi'i itu kunut, Abu Hanifah itu ndak kunut. Apa Imam Syafi'i Rois Am? Apa Abu Hanifah ketua PP Muhammadiyah? Jadi kalau orang alim taunya ya Imam Syafi'i itu kunut, Abu Hanifah ndak kunut. Jadi kalau saya ditanya, "Gus, jenengan hisab apa ru'yah?" Ya saya itu tidak tahu NU Muhammadiyah, tahu saya Imam Subki itu lebih percaya hisab timbang ru'yah. Kalau imam yang lain lebih percaya ru'yah timbang hisab. Imam-imam yang dulu-dulu, tapi kita sekarang terjebak politik identitas atau identitas ormas. Jadi ini khasnya NU ini. Enggak ada di tradisi orang alim enggak gitu. Hisab itu ya ilmunya Pangeran. Saya kemarin diundang di kajian itu saya bilang, lo yang bisa hisab tuh kita. Orang tahu semua ahli hisab tuh Kiai Turaichan. Sekarang Jombang Kiai ini tuh ilmu kita. Kita di pondok diajari hisab. Kalender Kudus tuh yang punya Kiai Turaichan tuh masih pernah mbah sama saya. Kalau kita anti hisab tuh anti ilmunya sendiri kan? Anti ilmunya apa? Memang yang bisa hisab tuh siapa? Kita kan punya pakar hisab banyak. Karena anti hisab ya obongi ngono kalender-kalender. Ya biasa saja. Lah lalu ada masalah tuh ketika hisab beda dengan ru'yah. Lah itu aja beda kalau misalnya 1,5 derajat atau 2 derajat. Tapi kalau seperti Syawal kemarin, saya pas 5.30 orang-orang tanya, "Gus, nanti terawih ada ndak?" Gak ngenteni pengumuman pemerintah, gak, wong alim ngenteni pemerintah ngenyek wong. Aneh-aneh. Engko nak Luqman Hakim muni ora bodoh, tak tilpune. Ya karena tadi kemarin itu sepakat 3 derajat. 3 derajat itu andekan nggak ada rukyah pun ulama membolehkan iftar karena ahli hisab sepakat konsensus itu. Sampean baca di I'anatut Tholibin yang di bab ويثبت apa Sawal itu, yang Sawal atau Ramadan برؤية الهلال itu, di situ dijelaskan ketika ada khilafnya rukyah sama apa Nah, ini kan sudah jelas. Ini وجعل فيها سراجا وقمرا. Jadi هو الذي جعل في السماء بروجا. Bulan itu ada burujnya, sehingga dengan buruj ini bisa dihitung. Ini kata Imam Ghazali di kitab Ihya dijelaskan gini. Bagaimana Anda tidak percaya hisab? Hisab itu bahkan bisa menghitung lama gerhana berapa menit, yang gerhana di sisi mana. Misalnya gerhana di sisi selatan. Lama gerhana sekian menit, dimulai 8.15 menit, selesai 20 menit. Wong ngitung menitan wae iso, kok ngitung dino ora mbok percaya. Apa kiai-kiai kalau mau sholat gerhana ngenteni ru'yah? Nyatane sore diumumno, "Cung, kok gerhana bulan kok do sholat ya?" "Mbah, dereng ru'yah kok," ndak gitu. Ayo, nak do ngumumno ngenteni ru'yah apa sudah diumumkan dulu? Diumumkan, engko nek gerhana tenan terus do sholat gitu. Percaya hisab dulu apa ru'yah dulu? Hisab kan? Hisab itu permanen, bahkan bisa digarap 100 tahun ke depan. Wong bulan konsisten, agar apa kiamat nggih sik ngeten-ngeten mawon. Jelas nase هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل iku لتعلموا عدد السنين والحساب. Saya pernah ditanya orang, "Lu jenengan kok ngotot gitu, Gus?" Saya ini orang hafal Quran, saya itu paling anti kalau ilmunya Quran dilawan. Hisab itu ilmunya Quran, ru'yah juga ilmunya Quran, ilmunya Rasulullah, udah usah dilawan. Lu soal yang hisab keliru itu mungkin karena orangnya. Itu Imam Ghazali menyontohkan begini, itu lucu di Ihya. Ada dokter, kebetulan dokter itu mendiagnosa Anda salah dan Anda akhirnya tambah mati. Kemudian Anda anti kedokteran itu salah. Dokter itu yang salah, tapi jangan anti kedokteran. Imam Ghazali nyontohkan gitu. Lah, kalau orang tuh bisa salah, namanya orang. Saya baca kitab kadang ya salah, namanya orang gitu. Tapi kamu jangan anti saya karena benarnya lebih banyak. Paling salah saya kan 00, sekian persennya tetap ada. Gue pas ngantuk, gue ngelamun ya ada. Tapi masalahnya salah sampean lebih banyak. Sehingga sampean terpaksa yang ngaji saya kan, bukan saya terus tidak pernah salah, ya pernah. Cuma saya prediksikan misalnya ya paling 1% lah. Kalau 2% kebanyakan. Itu saja mungkin ya pas ngantuk atau tidak fokus atau apalah. Kalau sampean ingin benar saja potensinya salah. Wah, itu kan. Lah, itu mungkin ahli hisab juga mungkin salah karena manusia. Pas ngitung 00, sekian, ngitung hilal ibu buruje ini, pas bojone ngamuk atau pas tagihan BPKB kan terus blobor toh garapannya terus. Makanya kata Imam Suyuti dibutuhkan konsensus. Orang banyak ahli hisab ternyata memutuskan demikian, kayak kemarin 1 Syawal kemarin itu kan semua kalender bilang 3 nopo derajat. Wah, itu kalau seperti itu mesti setelah ijtima sudah tinggi sekali. Ora usah ngenteni apa? Ru'yah. Ya tapi ya karena kita percaya ru'yah ngenteni pengumuman ru'yah. Saksinya adalah di Gresik ini, di Aceh. Nah, wong alim mesti maca guyu. Ah, saksi barang kok repot. Mulane anak-anak tanya saya, "Gus, nanti terawih ndak?" Aneh-aneh. Tapi mungkin pemerintah gak umumno wis bodoh aku sing nanggung. Aneh-aneh. Paham ya? Ojo geman anti ilmu sing disebut Quran. Itu disebut لتعلموا عدد السنين. Karena kalau ikmal itu juga belum menyelesaikan, ikmal itu juga masih repot. Gitu, sama saya pikir. Ngendikane Nabi kan jika terjadi فإن غم عليكم فأكملوا عدة شعبان 30 يوما. Jika terjadi nggak jelas, غمة itu nggak jelas, nah karena mendung tak karena apa. Maka Sa'ban disempurnakan 30 hari. Masalahnya yang ngitungnya awal juga sempurnanya awal kok Naqsyabandiyah. Misalnya dia ngitung tanggal 1 Sa'ban Ahad, NU Senin. Bareng jare NU nak mamang kok ikmal, tapi jare sing ngitung Ahad wis ikmal lho ngaku ngitunge. Paham sama dulu? Lah iya. Mulane tau mikir to, kula sing ulama sing wis mikir suwi kok mbok bantah. Ya misalnya Naksabandiyah, guys, yang sering awal kan Naksabandiyah Sumatera gitu. Sumatera kono ya, Sumatera ya. Dia ngitungnya 1 Saban itu Ahad. Kowe ngitungnya Senin. Terus bareng mamang, wis nek mamang wis ikmal lah ikmal. Genepi 30. Jadi sing ngitung Ahad. Mun genep bah. Padahal kadang kacek 2 dino, genepi awal banget. Makanya sebagian riwayat itu فإن غم عليكم فاقدروا له, bukan فأكملوا tapi فاقدروا. Lah kira-kira dhewe, artinya kira-kira dhewe nak sing mulai Ahad ya sing penting ikmale kok Ahad, nak sing Senin ya ikmale kok Senin, paham ya? Paham sih kalau maksudnya. Tapi sing penting ojo anti hisab. Mung hisab dibahas Quran. والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم. Ukuran tanggal 1 pokoknya bulan wis melengkung kayak pelapah kurma. Lah terus ulama darani iku melengkung ning ufuk apa melengkung في نظر العين? Terus ulama NU darani yo melengkung في نظر العين ngenteni ru'yah. Sitok darani ora, pokoke anggere sing liwati ufuk ya tanggal 1. Nah, masalahnya Qur'ane yo ora nerangno. كالعرجون القديم e في نظر العين apa hakikatan? Lho kayak agak tau mikir do kono to. Mau pah-poh. Niku anggere dibantah. Nek sinaumu wis suwi kaya aku, bantah lah, nek ora semeneng ae. Sing penting aja anti ilmu sing disebut Quran. Kok malah NU Muhammadiyah. Ulama ora di urusan mbek niku, ulama iku urusane mbek wong dhisik-dhisik. Dadi roh kula kuno tuh madzhab Imam Syafi'i, ora kuno madzhab Abu Hanifah. Kula jejak goblok terus kuno tuh madzhab NU. NU di madzhab iku kapan? Wong NU dhewe anut Imam Syafi'i. Mbah Hasim lo takoki. Sampean wali takoki. Mbah, jenengan Syafi'i napa NU? Muni Syafi'iyah. Ya kira-kira Mbah Hasim tak سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله.